dalam acara Temu Temanten melalui Ada Jawa. Jadi yang perlu kami sampaikan, mohon maaf buat Bapak dan Ibu relasi undangan, buat Nini Mama cerdik pandai tua-tua tahu, dan sekaligus di hadapan Bapak dan Ibu hadirin, jikalau Bapak Ibu hadirin kurang mengetahui ataupun tidak tahu sama sekali apa yang nanti dilaksanakan dari keluarga peserta tarias, mengingat dan menimbang bahasa penghantarnya adalah melalui bahasa Jawa. Nuwun kawula nuwun. Panjenenganipun para pepundhen, para pinisepuh, aji sepuh. Ingkang sampun pono ing pamawas mlebu ing pitutur ingkang hanggung mastuti saha ingkang kinabekten. Panjenenganipun pepayoning kautaman jaraning nata. Para sarjana sujananing budi, para pangemban pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes pinundi. Langgung-langgung wonten ngarsa panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, para ustadz lan para ustazah ingkang tansah rinten dalu sumanding kitabing suci wahyuning Ilahi. Pinangka kiblating panembah panuntuning umat ingkang satuhur luhuring budi. Langgung-langgung wonten ngarsa panjenenganipun ingkang hamengku gati nenggih panjenenganipun Kanjeng Rama, Rama Jiyono dalah ibu turni keluarga agung. Panjenenganipun keluarga agung kadang pisan Sutrisno, Bapa Sujiyono dalah ibu Yastriyani ingkang kaombyongan pun sesepuh aji sepuh tuwin para pepundhen. Sumrama dumateng panjenenganipun para kadang perdo muda mudi kadang karang taruna ingkang winantu lan basuki. Sahareng wekdal sampun sakmetawis panjenenganipun pangandi busana ingkang den pandegani tenggih panjenenganipun Bunda Sarmia. Saksampunipun paripurna ngrucat sasana ing busana miturut adat Widiwidana Surakarta Hadiningrat. Mugi ora sang temanten putri kenyo ayu. Rini Astuti saged kajengkaraken saking panti pamondhokan panti Palerman. Mugi saged malaksana pinarak wonten ing sasana Adimulya. Katingal panjenenganipun risang temanten kakung nenggih panjenenganipun Binagus Rido Anggrita ingkang sak menika katingal genapit panjenenganipun Kanjeng Rama, Rama Sujiyono dalah ibu Yastriyani ingkang sak mangke badhe hamapak rawuhipun Kang Raka Garwa. Risang temanten kakung badhe piniji wonten ing sasananing panggih. Kami ikuti apa yang menjadi aba-aba dari tata rias. Langsung menuju ke area di mana beliau akan dipertemukan atau menuju ke sasana Adimulya. Kami ikuti apa yang nanti bakal dilaksanakan dari keluarga besar tata rias, Bunda Sarmia. Kanti lolonan jumangkaipun risang temanten putri kenyo ayu nenggih panjenenganipun Rini Astuti ingkang sampun kajengkaraken saking panti pamondhokan panti Palerman kanti lolonan sak pangke badhe hamapak rawuhipun Kang Raka Garwa.
pepudayanipun pun bagus Rido Anggrita. Sinten to ingkang sampun kepareng haung rumine lampah. Panjenenganipun risang temanten putri Kenyo Ayu Rini Astuti ingkang sampun kepareng mijil saking panti pamondokan panti Palereman. Katingal ingkang sak mangking boten dangu malih risang temanten sarimbit badhe kadal paket. Sinten to ingkang pinanggenah sak mangke badhe nglarapaken Sekar Cempaka Mulya. Nggih panjenenganipun pepundhen kawula. Ingkang sampun kepareng badhe hamartiti saged. Risang temanten sarimbit badhe kadhau paket. Sak menika sampun pinici wonten ing sasaraning panggih. Keparengo panjenenganipun pangringgo wirapita swara sagedha hanggantos salah setunggaling kongso kangge pangiring silat mojeri sang temanten ngleksanani tumapaing adicara dhaupipun risang temanten sarimbit. Kanthi jumlenggung ing ungling gongso kebugiru katingal risang temanten sarimbit ingkang sak menika pinici wonten ing sasaraning panggih. Panjenenganipun para pepundhen ingkang sampun kepareng hanyaketi wujudipun bokor kencana ingkang isinipun tirta wening tirta sekar. Dhumateng berkah idilan pangestu dhumateng panjenenganipun pun sesepuh aji sepuh tuwin para pemundhen saking para tamu kakung mewah putri. Mugi sak mangke kangge tumampaing adicara rentetan adicara saged kalaksanan wiwit purwamadya wasana tinebihna rubito lan ing sambikala. Keparengo panjenenganipun pepundhen kawula sagedha nglajengaken rentetanipun adicara ingkang badhe kalaksanan utawi ingkang badhe dipun leksanani panjenenganipun risang temanten sarimbit. Sepunipun risang temanten pinici wonten ing sasaraning panggih. Kadang kaneman ingkang sampun kepareng ambopong amondong wujudipun kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru ingkang sinebat kembar mayang. Risang temanten sarimbit sak menika katingal badhe kaboyong pinarak minggah wonten ing sitinggil pinaturata kanthi lon-lonan jumangkahipun risang temanten saben sepecak kadek saben sepecak manoleh.
katingal risang temanten saribit kanthi elon-lonan pinarak minggah wonten ing sasana Adimulya. Saksampunipun risang temanten saribit kalenggahaken wonten ing sasana Adimulya. Panjenenganipun pangadibusana ingkang badhe nglesanani rentetan adicara ingkang badhe kaleksanan. Mbok bilih wonten tumapeng adicara kacar kucur. Mbok bilih wonten adicara sungkem. Mugi kepareng panjenenganipun keluarga agung pangadibusana saged hampar titisaken risang temanten saribit saged ngaraksuan sungkem wonten ngarsa panjenenganipun Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu. Mandap sangking palenggahanipun, mandap sangking palenggahanipun risang temanten sarimbit kanthi pangati-ati ngaraksuan sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Ibu. Tasih kalajengaken dumateng panjenenganipun pangadiwira Pitasuwara kangge pangiring serat mojo risang temanten lesanane tumapeng adicara sungkem. Mandap sangking palenggahanipun risang temanten sarimbit kanthi pangati-ati sowan wonten ngarsa panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Ibu ngaturaken peting kula kunjuk Kanjeng Rama. Peting kula katur Kanjeng Ibu. Tumete sing waspo bebasan tumete sing mutiara panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Ibu ingkang sampun keparenghan nampi sungkemipun nak temanten sekalian. Yen to kacandra panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Ibu saksampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sekalian. Ngendikanipun panjenenganipun Kanjeng Rama, "Ger anak bocah bagus kelawan cah ayu." Andisi ono anggon mau menembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng ing dumadi. Andisi ono anggon mau menembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng ing dumadi. Bekti marang wong tuamu lan banjur bekti yo marang kadang besanku yaiku padha wong tuamu. Anak bocah bagus kelawan cahaya. Saksampunipun risang temanten sarimbit ngleksanan itu mapeng adicara sungkem. Menika risang temanten sarimbit ngleksanan itu mapeng adicara ingkang selajengipun sinambi nenggul saking keluarga agung pangadibusana Devita Music, Devita Wedding Organizer.
panjenenganipun keluarga Agung saking pangati Busana. Mobilitas wonten renunjining adicara ingkang badhe kaleksanan. Sajaipun rentetan adicara risang tepatan sarimbit ingkang sampun kadhawuhaken. Sajaipun ringkes aos menika kantung sinar sungging utawi foto bersama. Mobile wonten kirang tatas titi sing basa. Galap kang sulipun anggering kula matur ingkang kirang nuju prana. Kalau nyuwun agung isih samudra pangarsama. Nuwun kawon nuwun. Bapak Ibu hadirin, setelah kita menyaksikan dalam acara temu temanten yang dilaksanakan dalam acara Ada Jawa, sepertinya tinggal melaksanakan dalam acara foto bersama. Mungkin bisa dikondisikan buatnya Mas Agus serta dari DPS Live untuk bisa melanjutkan dalam acara-acara momen terindah buatnya kedua mempelai. Oke Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ini sebelum kita menuju ke beberapa atensi yang sudah kami terima, ucapan selamat datang buat Bapak Ibu hadirin yang tengah memasuki di area bawah tenda. Dipersilakan untuk bisa menikmati hidangan apapun yang sudah dipersiapkan dari keluarga besar kepanitiaan. Satu atensi menempati di urutan yang ketiga, ini mohon sekiranya buatnya beliau, buat Brikpol Maidani ataupun Big Boss Owner dari Ataya Gardenia.